Tar. Wir. Ya. Kayak apa ya iki? Oh, angkrem. Ngrem apa? Pitik. Heeh. Babonku wis ora ngendhok e, dilongkas. Oh. Dadi kayak barengan sik. Ha iya. Men akeh ngono lho arepku ki. Oh. Nyo, tak gawake iki lho. Opo iki? Wih, oleh-oleh ya. Wih, apa wih? Gugik. Wih, jare pakane gugik pitikmu. Iya. Ki mau garek ki mau ki tak colong lho dipeme simbok mau ki. Tak colong ki mau ki. Lah kok pitikku dicolong wong iki panane colongan ya. Oh, ora, ki mau ki simbok mepe to. Terus Kek mawut, kita cipuki tak gawa rene. Ning yo wis tak gawake ngono yo sesuk yo ngerti dhewe. iso ditakoni simbok. Yo ora. Anu nek goreng ilang lho balik. Lah bocah. Weh, yo ora engko tak ijolane. Akeh gugik. Wis ngendhok kae sing ireng ae. Oh, iya. Ae ngono. Mau tak gek pangan men. Sesuk so ngerti ngendhok tak bagei. Oke, ya. Bagei wis mateng ning kan. Nek, Wis tak gorengke siji. Oh, ya. Umpama aja lali lho. Iya. Iki wis nganu ya. Wis rada bengi. Aku tene kon neng warung kon tuku brambang bawang. Paling kan ngijeli iki gegike ngijeli duit ya. Ora iki mau. Ora tenang kok. Wis to, iki aku tak mulai engko goleki simbok aku, ya. Ya wis tak neruske iki sik. Ya. Wis ya. Ya. Nah, iki kan ngerti dhewe engko nek tak kei disogok mboko sithik sik aku gugik. Iki bar kuwi lagi dijaluk pitike sing gedhe.